Oke bro, kembali ke channel saya Tama X Sambo ya bro. Oke, iki mau ceritane arep ngedol janggilan bro. Iki janggilane wis diadahi ngene iki gak terus ditali nganggo rapia bro. Ben ojo apa? Ben ojo mobrot bro. Lah, iki ditali dhisik nyang mbakku mau. Lah barang ditali wis rampung terus dijajal timbang bro. Iki sakmene gedene iki ora antep banget lho. Ya njajal ditimbang ben reti pirang kilo ngono. Lah iki 48 kilo iki timbangane kleru bro. Timbangane kleru, dikira wis bener bareng ngono terus didelehne beda dikareti. Lah bar kuwi langsung mangkat bro. Iki nyetat sepeda langsung mangkat. Hiluk-hiluk ngono kuwi iki ning dalan bolo. Iki wis ning dalan arah nyang Sompok bolo. Nah, kaya ngene iki prejeng aku bolo. Iki ambek video ambek nyekel setang tangan siji iki bolo. Ya ngene iki dalane ratan gede. Lah barang ngono iki ning bakul kene iki anu bolo, suwung. Dikandani koncoku kae. Ning bakul kene iki suwung, jarene iki embuh nganti ngono mangke. Lali aku, bro. Jarene kok nyang Sompok aku. Barang ngono iki aku ijek dikandani, terus aku anu bolo iki, bablas nyang Sompok. Dalane ya ratan gede ngene iki. Tapi ya tembelan ya penak lah. Iki ning Tokawi ngene iki ya dalane penak bolo. Ora kaya ning gunung. Lah iki wis tekan pertengahan dalan bolo. Lah iki wis meh tekan iki ning kene iki. Enek engkel ning kono kae barang. Aku yo minggir sithik, wedi nek ketabrak bolo. Lah barang ngono iki aku wis tekan bolo, langsung jujuk ngene ayo. Iki wis tekan ning bakul ning Sompok iki bolo. Lah iki tak timbang ning kono 17,30 bolo bobotnya. Lah dikotor 1,5 kilo kuwi bolo. Kur karek 26. Lah iki nyang bakule didelok bolo. Didelok piye isine apik apa ora ngono. Pamangane ditawa 15.000 sekilone bolo. Lah sananu ditambahi 17. Lah iki hasile ning kene iki bolo. Sakmene iki terus iki aku mulih bolo. Bareng mulih kecethuk enek wong kok. Iki wis perjalanan mulih lah dicegat wong. Gayane ngaruhi aku. Lah ning kene iki bolo, dicegat wong arep melu iki. Mbah wong endi? Jarene iki nyang anake ditinggal ngono lho bolo. Kayak iki wonge nekat mlaku. Kayak ngendek